bengi iki ana sing spesial. Spesial kepiye? Spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Tak kira ki sing spesial martabak Mak. Udu, nek martabak wis mau sore. Mau sore martabak aku sing bayar. Neng angkringan mau sing bayar ya aku. Etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah, jan. Le telepon gimmick, "Halo, kepiye?" Iki nang kene ngono kuwi. Terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone. Lah ketok banget to nek ora arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi? Sing demung loro kae. Sing keplok-keplok kae pelaku utama kae. Gaweane wis ngajarake sing ora apik. Ngajarake sing ora patut dicontoh. Ngono, ayo ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe. Arep diajari sing elek ketok iyan. Iya. Ya ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe Mak. Heeh ngono kuwi. Soale aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau. Iki rong lumpukke bahan ki iso jedot munggah sirahe. Iya, karo dilumpukke alon-alon. Heeh engko karo dinggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Adiake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Adiake kok. Arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane iki. Iya, ayo gek diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane iki? Walibukan jam 10 ki wis gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Dek Lintang. Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Mau jane rada mumet mau. Oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene panjenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh, lah wow kena dugi mriki kan Iya, kita Dek, vote bareng. bar toh Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Iya nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisa kok ora munggah to iki?
Apa siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki. Iya. Iki kalih maca pamundutan nggih, Dik, Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope, Mas? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Ngenten kalih. Lah niki mengke sik niki sik maca kula, sik niki sik maos Dik Lintang ngaten. Oh, iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Amit. Loh, kok ora Elah, dicolne kok ora dicolne kepiye to iki? Loh, Elah. iya tuh tanganku ora dicolne iki lho. Elah, iki piye ora tuh dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya toh ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Elah, iki kayak kepiye? ngono. Lah, aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya? Enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus njuk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik di Manut baca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yo cange, nggih Mas Gading. Kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo, matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek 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 drekan. Pripun Ini apa boten to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, Tak toh, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus dari D. Ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lu kita. Nggih, pokoke mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu napa niki oleh Mbak Elisa Orkarus, lagunya Lestari kalih Ninggal Katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi nganu bebungah Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng separo ning buka. Apa isinya Mas? Ah isine wah abang-abang Wah. merah-merah niki. Alhamdulillah, terima kasih banyak Nggih. dari Bapak atau Ibu Lukito. Matur Nggih. sembah nuwun sangat. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu, panjang yuswa nggih. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo Ninggal Katresnan niki kalih Mbak Elisa. Nggih Apa nuwun sama niki. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged Yang alus, oh ya lagunya. Nggih. Yang duet-duet dulu apa Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Anu, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Do entuk hiburan iki ngene iki. Do seneng banget. Rumahsaku masa Kok muda, tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri
Mari Wah. sama kita ya. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng teng mriki, ajeng teng mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas Ah, ya. nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen apa jenengan rin? Jenengan remian mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sanget. Jan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus ora pede aku ngene. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Eh, Wah, malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Kula Oh lelat-lelat ya, iki rada unik ngono ya. Terus niki baringin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu bana dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro iki? Semene ngono. Loh, sinten? Kula napa? Wah, tasih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya bolero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja bolero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih nyata Oh, jadi lah, aku tuh masih ngenteni Ayo, aku. kompak ngono. Heeh. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, mau itu tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Gading Iya, ini- ya. ini kalau habis Besok dipijetin- Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku nek diajak. aku ngajak tetep ngajak Dik Lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kat mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh, Anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sopo kamu sing? kok grogi to Mas dari Ora tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bengok-bengok nang mburi klir ki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki. Tetap benda terupa. Kula niki. Nggih Mas. Among ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya, ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho Mas. Waduh, Lek jenengan bawa masak sih. Iya ya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Ngano Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai VC? rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Iya toh
jane iki. Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Apa tuh, Mas? lali aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya? langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Oh. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mbak? Ya. Duh, Hah? salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Ngono to. Nah, Heeh. nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono dadi rasidu apa wong kleru kok. Api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya ya, apa? Aku Sempurna. menek wit kambil wae apik kok. Oh, kok kambil lono. Tan kena ati numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih, Mas? Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih. Kula nek Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa, Mas. Mboten apal nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Ya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga masyarakat, pamiarsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya kayak Niki memetri desa nggih Mas Dalang. nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Oh, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Gejayan, Gejayan. Gejayan. Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan, berkah barokah, rezeki ingkang melimpah ruah-ruah, tambah kebak. Pokoknya semakin maju desanya, semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas Oh, ya. nggih. Oh ya. Piye ya aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatani kelakon sepre
Aduh, tiba apa iku? pripun? Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahane. capek banget. Jenengan capek mboten banget. mau mboten duet lho marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe do apa kowe iki? Kowe do apa kowe? Matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko, Nggih. saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Nggih, Miko niki sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho ning sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki request tipul Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu.
Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah. Oh, Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Derek Mangayu Bagyo ngerti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oke, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak Apa wis kok. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang, lah piye Iya. toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Awak dhewe iki bengi iki ana sing spesial. Spesial kepiye? Spesial ki maksudnya dhewe dikancani karo bintang tamu. Bintang tamu. Tak kira ki sing spesial martabak Mak. Utuh, nek martabak wis mau sore. Mau sore martabak we aku sing bayar. Neng angkringan mau sing bayar ya aku. Etok-etoke angkat telepon men ora bayar. Wah, jan. Le telepon gimmick, "Halo, kepiye? Iki nang kene," ngono kuwi. Terus bahasa rampung bayar kok terus dipateni telepone. Lah ketok banget to nek ora arep bayar ngono kuwi. Sapa kuwi sing demung loro kae. Ah, sing keplok-keplok kae pelaku utama kae. Gaweane wis ngajarake sing ora apik. Ngajarake sing ora patut dicontoh. Ngono, ayo ngono. Ngono kok sapa-sapa kon teko nang omahe. Arep diajari sing elek ketok iyan. Iya. Yo ayo gek diunggahke sik bintang tamune men ngewangi awak dhewe Mak. Heeh ngono kuwi. Soale aku nek ora diwangi biar bintang tamu kuwi mau. Iki rong nglumpukke bahan iki iso jedot munggah sirahe. Iya, karo dilumpukke alon-alon. Heeh engko karo dienggo sangu mengko nggon gara-gara. Iya. Bengi iki bintang tamune sapa? Bintang tamune yaitu sapa to? Mbak Elisa kalih Mbak Lintang Kairo. Dek Lintang Kairo. Loh, iya. Adiake. Iki terus karo mau bar foto bareng Yohan sing demung kae, gleleng. Gleleng terus aku ya muni, iki tek aku, do tek amu. Aku ya omong ngono kuwi. Adiake kok arep tak gelute mau ki terus bar foto mau ki jane ki. Iya, ayo gek diunggahke. Heeh, ndak selak omong akeh-akeh ndak engko ndak bintang tamune. Iki jam pira to jane ki? Walibuan jam 10 ki wis gak santai. Ha iya. Isih suwe. Iya. Engko limbukan tekan jam 2. Atere suwe banget. Neng kae ana sing bengok setuju ngono lho. Iya ora mengko diteruske ning goro-goro. Ha iya ayo karo ngunggahke bintang tamu Mbak Elisa karo Mbak Lintang Kairo katuran jumeneng. Sepote kanca-kanca kula nderek. Suka bang libur
Sugeng dalu. Nggih, Weh. sugeng dalu, Mas. Sugeng dalu, Galang, Dek Mas Lintang. Wah, Gading. jan. Pripun kabare? Alhamdulillah sehat. Alhamdulillah sehat. Aku ya sehat kok aku kok. Ah, Mau Sehat. jane rada mumet mau. oh lah kenapa? Kau apa jenenge njaluk vitamin kancaku lah kok meng marake mumet vitamine. Loh, dikasih vitamin apa tadi? Mbok ora ngerti vitamin apa terus juk bar munggah rene ban jenengan munggah kok aku ketoke ketambahan vitamin to. Terus tadi sehat walafiat koyo ngene iki. Oh, bisa aja jenengan. Wow, dugi mriki jam pinten, Mbak? Loh lah, wow kena dugi mriki kan Iya, kita Ding, vote baru. bar toh Mas tadi. Ding. Kita vote bar. Ding mau ya. Tadi jam 4 sudah sampai sini. Sudah sampai sini. Iya, Mas Gading sampai sini jam berapa? Oh, saya tadi malam tidur di sini. Kok tidur di sini? Yang nginep sini. Mboten wau jam pinten nggih wau. Jam 3, jam 4, setengah 4 sampai sini. Loh, sama. Lah sama. Berarti kita jodoh. Lah iya. Oh lah iya piye to? Genah bareng kok. Nggih lah. Iki Mbak Elisane kok ora munggah to iki? Apa Loh. siji-siji? Oh, satu-satu. Oh, satu-satu nggih. Niki Iya. iki kalih maca pamundutan nggih, Dik Oh nggih. iya, Mas Gading. Ndi mau amplope? Oh, lah iki apa? Nah, iki ana loro to. Nggih. Enten kalih lah niki mengke sik niki sik maca kula sik niki sik maos Dik Lintang ngaten. iya. Nggih, niki Amit nggih. Iya, Mas Nggih, Gading. Amit. Amit. Loh, kok ora Lah, dicolne kok ora dicolne kepiye to iki? Loh, Lah. piye to tanganku ora dicolne iki lho. Lah iki piye ora to dicolke. jane? Iki nek ora dicolke aku selak rono lho iki kok. Loh, ya to ora. Oh, toh, lho, aku sarono. Lho, lho. Kangen to karo aku Walah. makane ora dicolne. Lah, iki kayak kepiye? ngono. Lah, aku engko tekan Iya, kono tenan. Kangen sama aku ya kamu ya, enggak diculin ini tangannya ini. Tak rono bae aku tak. Oh iya, ayo sini. Pak, jenengan iku ngedang-ngedangi mawon, ayo Mas. Wah, ono to, Mas? Wah, ngedang-dangi. Kok terus juk pindah tenan ya jebul. Gimana Mas Jebul Gading? pindah tenan pripun? Ajeng niki riyen apa niku riyen sik Manut dibaca. mawon, manut mawon. Niki riyen mawon. Oh nggih. Nggih niki. Yu cange nggih Mas Gading kula nyuwun lagu Ninggal Katresnan dipun bawani Kangenku Tanpa Upama ingkang nyekar Mbak Agnes. Panyuwunan lagu saking Ibu Sri Wartini Warnosri Utomo matur nuwun. Matur sembah nuwun. Nggih. Yang itu sudah Mas Gading. Sampun Yang niki. ini wonten mundut lagu Nggih. dari Sinten niku? drek drekan. Pripun Ini apa boten to, Pak? boten No, Oh, diwaca bareng, nggih. Iya, tak to, wacane Jani. bareng. Ini namanya apa Mas? Mundut lagu pas Ya. limbukan. Nah, terus Dari D. ya tau ngono ya ra iso ngono lho Lah ya. mulane iki tak pasrahke jenengan. Lukito. Nggih, pokoknya mburine Ya. iku lho kita. Terus alamat Alamatnya dari MY. Kok ono Y-ne barang to iki? iki tulisannya ora genah Mas. M. Iki apa iki? Ini namanya M Y. Y. MY. Iki D. MYLOFE. Oh my god. Iya juga ya. Harusnya tuh kamu juga bilang. Iya ya. Dijawab gitu. Ini namanya mundut lagu nopo niki oleh Mbak Elisa Orkarus lagunya Lestari kalih Ninggal Katresnan. Berarti sami kalih niki. Oh sami. Nggih. Nggih. Terus napa niki? Oh Ucapan. ucapannya. Nggih. Urip iku urup. Ki jawane arep ngewehi ngano bebungah Anu, Mas. Apa jeneng? Apa bebungah napa? Apa? Ini dalamnya ada isinya Oh, Mas kandel lho Gading. niku dicek riyen. Bukain dong Mas Gading. Oh, nggih kula bukake. Eh. Kedap nggih niki dilem soal niki. Oh, lem nganggo lem nggih apa ya? Kuraket banget to iki. Kedap. Waduh. Ah niki sampun. Neng meng separo neng buka. Apa isinya Mas? Ah isine wah abang-abang. Wah. Merah-merah niki. Alhamdulillah terima kasih banyak Nggih. dari
Bapak atau Ibu Lukito matur Nggih. sembah nuwun sanget. Mugi-mugi lancar rezekinipun. Amin. Sehat selalu panjang yuswa nggih. Amin. Ini yang dipinangkani dulu yang mana Mas Gading? Yang- Ada Lestari nopo ninggal katresnan niki kalih Mbak Elisa? Nggih Apa nuan sama nggih. Mas Gading aja? Waduh, Lestari, Lestari ya. mboten apal ya kula nek Oh. Lestari. Mboten saged e. Yang alus, oh ya lagunya. Yang duet-duet dulu apa Mas Gading? Apa ya yang duet-duet? Oh, srek neng HP ada tadi. Ada banyak. Apa? Sebentar, ada apa jenenge aku kon bawa apa ya mau ki? Kae Ano, Kadung Tresno. gegarane wong akrami. Heeh, lagunya Lagune tembangnya? niku Dadi Ati Oh, nek mboten Dadi klintu Ati. nggih. Nah, berarti kula niki bawa niki. Ya kudu bawa no Mas. Bawa nggih Bapak Ibu Mas Gading bawa nggih. Nggih, bawa Mas Gading. Nggih. Gentenan Gentenan ya. yo. Heeh. Iki nganu kok sindane udah heboh kabeh to rumah saku kok. Udah entuk hiburan iki ngene iki. Udah seneng banget. Rumahsaku Kok tontonan? masa muda itu kayaknya mbak-mbaknya itu kurang menikmati ya Oh, Mas. kurang ya? menikmati. Iri Wah. sama kita ya. Hah. Malah mburi muni turah-turah. Pripun Mas? Pripun? Ini saya di sana apa di sini? Derek mawon. Nah, di mana? Ajeng temu mriki, ajeng temu mriku mboten napa-napa. Oh ya, tombol kangen ya Mas Ah, ya. nggih. Jan-jan. Pripun? Kula riyen napa jenengan Din? Jenengan remian mboten Wah, napa-napa ampun. Mas. Pripun? Biasane kula niku carry kok. Loh. Aku dulu ya. Nggih, nggih. Kegerane wong akrami Duh pancen nek suarane iki apik banget Terima kok. kasih matur sembah nuwun sanget. Dan apik tenan nek suarane. Anu aku. Apa terus aku ora pede aku ngene. Alah, lah napa? Ora apa-apa. Suaranya Mas Gading juga bagus. Ur. Orangnya juga bagus. Itu dari lahir. Oh, Wah, malah geleleng ya aku jangan aja. Mboten iki skincare. Ngagem skincare-nya skincare. apa? Anu ngagem kulit jeruk. Kulit jeruk ke skincare. Lo Oh lelat-lelat ya, ngene iki. rada unik ngono ya. Terus niki bandingin apa? Anu nih cakepane niki. Dudu bana dudu rupa Mas Gading. Heeh. Heeh. Sepiro ki? Semene ngono. Sinten? Kula napa? Wah, tesih nganu ding jenengan ding. Apa kita bareng-bareng duet aja? Itu nanti kalau bareng-bareng Ya. saya blero nanti. Loh, Wong saya itu ndak bareng-bareng aja blero kok. Apalagi bareng-bareng. wah. Oh, aku toh iki. Nah, lebih Oh, nyata jadi. lah, aku tuh pas ngenteni Kaya ora aku. kompak ngono. Heeh. Yo. Apa kamu mau tak Apa? pijetin dulu ya biar metu Oh suaranya? iya, biar metu suaranya Iya, itu mau tak dipijet pijetin dulu. Iya. Ya kene tak pijetin Mas Gading, capek kasihan Mas Waduh. Gadingnya capek ya Mas Iya, Gading ini- ya. ini kalau habis Besok dipijetin- Mayang kemana lagi? Aku kok nggak diajak gimana? Ya udah besok ikut. Hah? Besok ikut. Besok ikut. Mm-mm. Kamu ngajak sinden aku apa sinden yang satunya? Dua-duanya tak ajak semua. Nah, lo Boten. ngono ya, dua-duanya Wah, aku nek diajak. aku ngajak tetep ngajak di lintang nek aku ki. Nganu mengko gampang. Nek gembrobyos kat mau aku ki wisan ki. Kok dadi gembrobyos kok sik. Kenapa? Wis. Oh. Anu sumuk. Sepiro ki mau? Hah. Sopo Kamu sing? kok grogi toh Mas dari Kula tadi mboten nembang? grogi. Lah pripun? Niki enten sik. Bengok-bengok ning mburi klir iki. Karo dibukake dindiki aku ki. Aku isin nek dindik ki.
kelon iki. Nggih, Mas. Amung ati pawi tane. Tepuk tangan suaranya Mas Gading bagus sekali. Ya ini agak gerok. Aku lagi krungu iki lho, Mas. Waduh, Lek jenengan bawa kegaran. masak sih. Iya toh. Iya apa? Heeh. Iya mengko tak bawani dhewe. Ngono kuwi. Ngano Mas, dikirim Pripun? neng aku VN. Wah, aku tak VN. Arep. Nanti WA aku ya. Iya, gampang. Telepon mengko langsung ora VC VN. no. VC ya, iya. VCS ya. Apa kuwi? VCS. Kuwi apa? Loh, VCS Mas nanti kita Apa sampai VC? rumah, kamu nanti masuk kamar, aku juga Oh, oh. masuk kamar. Terus? kita VCS ya kan? Oh, VCS ki apa? Heeh, Lah, kuwi enak ki loh apa? Mas, enak. Kuwi ki apa? Aku ora paham. Video call silaturahmi. Wah iya. Piye to jane iki? Oh. Berarti Oh, kamu ya yang positif thinking, yang ora. negatif thinking Aku berarti. ki mikire video call serius. Wih. Ayo. Luput pisan kena pisan yen gampang luwih gampang. Gampang. Yen angel Aku lagi mikir bahan iki. Lagi mikir bahan, Ya, apa tuh, lali Mas? aku. Aku ki lali nek arep mikir apa ya. langkung. Aku duwe pertanyaan. Apa Mas Gading? Apa bedane Dik Lintang karo DPR? Aku sama DPR. Aku sama DPR. Loh, kalau aku itu kan manusia biasa. Oh. Kalau DPR itu kan Dewan Perwakilan Rakyat, betul kan ya, Mak? Ya. Duh, salah. Loh, lah kok salah? Ya nek DPR Ya. Dewan Perwakilan Rakyat. Ya. Nah, Heeh. nek kamu gitu. The only and the one and only kuwi. Ya ampun. Nek main kok ngono kuwi dadi rasid apa wong kleru kok. Oh, api Mas, apapun yang kamu lakukan itu bagus Wah, menurutku. iya, oh. Aku main nek wit Sempurna. kambil wae apik kok. Oh, kambil lono. Tan kenoti numbas arta Nggih. Langgamnya duet nggih Mas? Langgame duet, Nggih. buka catatan. Loh, ndak apa-apa, sambil baca ndak apa-apa. Nggih, kula Duet. mboten apal lho kula nek niki niku. Loh, ndak apa-apa Mas. Mboten apal lho nek kula. Kedap kula tak buka. Nanti tak bantu, tak tuntun apa piye? Lah kok dituntun ki kepiye to? Loh, tak tuntun yang jalan yang benar, ke jalan yang benar ngono lho. Padake. Apa jenengane? Dadi ati. Ya. Nggih diucapkan sugeng dalu kagem sedaya warga Nah, masyarakat, pamirsa dan Bapak Ibu para tamu undangan nggih Mas Dalang. Nggih, nggih. Sugeng dalu Bapak Ibu sedaya. Ya kayak
niki memetri desa nggih Mas Dalang. Nggih, merti Ya, dusun. metri dusun. Nggih, Oh, merti nggih, dusun. merti dusun. Nggih. Nggih, pokoknya didoakan buat warga dusun. Ya, Gejayan. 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 Nggih, Gejayan. warga dusun Gejayan mugi-mugi tansah pinaringan kesehatan berkah barokah rezeki ingkang melimpah ruah-ruah tambah kebak pokoknya semakin maju desanya semakin sukses ke depannya. Amin, amin. Amin, nggih. amin. Sampun. Duet ya Mas ya. Oh, nggih. Oh iya. Piye yo aku ora apal ini. Aku duluan ya. Nanti Mas Gading nyusul ya. Oh iya. Kok tak susul gampang. Sing kaya ngapa nyatane kelakon seprene angger-angger gandra pepindane malah banget tresna Pondok tutupa pengatine hati tetaline Copelan gedeni gede Iya. Aduh, tiba HP ku. Mati mamang putra
pun. Nah kula niku mboten ngertos e Aku malahan. capek banget. Jenengan mboten capek mau banget. mboten duet lho marane. Lah kula mboten apal kok, mboten ngertos malahan. Apale apa? Hmm? Apale apa? Apale karo jenengan. Alah. Kowe dong apa kowe iki? Kowe dong apa kowe? Rina wengi dadi ati wong prasaja lahar kepedene sadaka mati Momong putra alos bebudine. Nggih, matur sembah nuwun niki wau saking Sembah nuwun Mas Gading. saking Mbah Miko, penggemarmu di Gunung Kidul niki. Oh iya, dari Mbah Miko. Nggih. Saking Mbah Miko. Nggih, terus Pripun? lagi niki wau. Oh, panyuwunane Lah, niku wau. nggih. Oh, nggih matur sembah nuwun sanget Mbah Miko Nggih, sampun. dari Gunung Kidul. Kepareng nyawer 200.000 niki. Oh, nggih, matur Nggih. sembah nuwun sanget nggih Sembah Mbah Miko. nuwun. Matur sembah nuwun. Terus niki tesih kata lho niki sik teng HP niku. Oh, tesih. nggih. Mas minta lagu eling-eling Banyumasan saweran 300 dari Oh, Mbak Linda nggih. Singapura. Siap. Terus enten melih niki requestipun Gunung Kidul, Oriesa Oh, dari Mbak Nggih. Orisa yang nyanyi. dan Janu. Dan sinten? Janu. Janu, Mas Janu. Nggih. Oh, Mas Janu. Nggih, niki Mas Janu. Oh, jenengan, Pak. Mbah. Mbah, Oh, Mbah, ampun Pak. Wis Mbah. Terus kali bajing loncat, Mbak Ayu saweran 250.000. oh nggih. Niku. Masih banyak lagi Mas Gading? Sampun telas. Sudah. Sampun. Kali niki Oke. enten mulai niki ya niki. Nerek Mang Ayu Bagio merti dusun padukan Gejayan Condong Catur. Nyuwun tembang caping gunung dijengklengke ingkang nembang Mbak Agnes. Saking Sat Lin Mas Condong Catur tanggap tangguh tuntas. Nah niki. Oh nggih. Nggih. Dari Linmas Catur. Nggih, Condong Catur. Nggih. Nggih, ampun dilangi condonge, ampun dilangi. Ya Condong Catur. Nggih, Oh nggih, terima kasih dan terima kasih buat Bapak Ibu panitia semuanya. Nggih Mas Nggih. Danang Nggih. sudah menyiapkan tempat transitnya, Nggih. disiapkan makannya, Nggih. daharnya enak-enak ya Mas nggih, ya. enak, Apa wis wow. jajal kok? Wes lah wis ya. Masa? Aku nek jajal nomor 1. Makan apa tadi Mas Gading? Banyak, tadi banyak tuh di sana. Banyak? Banyak. Saya makan Malah semua. padune urung mam toh. Saya makan semua tadi. Apa minta tak dulang? Dulang. Dulang, lah piye toh? Ya aku gelem ya nek didulang ya. Nggih. Nggih. Wah, Sugeng Dalu. Sugeng dalu Mbak Mas Elisa. Gading, Mbak Limbok, Mak Cange. Nggih, sugeng dalu. Sih, Bintang Kairo. Iya, selamat malam juga Sugeng Dalu Mbak Elisa. Ya, selamat datang. Iya. Ya, kamu dari Kediri kan? Iya dari Kediri. Ya, selamat datang neng Ngayuk yuk ya. Oh. Ngayuk Jakarta. Ya, Ngayuk Jakarta. Sumbeng po ya jane iki. Kok Sumbeng? Iya kan Sumbeng orang kayak Sumbeng gini. kan bilangnya ngau. Enggak, itu Bindeng. Bindeng. Beda. Sumbeng sama Bindeng beda. Bindeng. Bindeng. Deng. Bindeng. Heeh, Ya. bukan bindeng. Iya. Bindeng. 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 Heeh, bindeng. Bindeng. Deng. Ya. Piye seneng enggak kalau ke Jogja itu? Iya, suka banget. Apa yang kamu sukai dari Yogyakarta? Alah, ya masa enggak tahu kamu. Ya kamu harus tahu. Tak delok dulu nek mung tekan kene padha wae Batagor karo Siome ya ning ndi ono. Apa kalau di Jogja kamu dapatnya apa? Aku kan dapetnya dia, gitu loh. Dia itu yang mana? Yang di sana. Itu yang pakai baju Iya, lurik. gimana sih Yang kamu? di mana? Si kue lapis itu, yang manis-manis itu. Iya. Nggak pernah diajakin jalan-jalan naik motor. Kalau di sini namanya JJM, Loh, jalan-jalan ini malam. kan JJM. jadi flashback ya, jadi flashback gitu. Pernah. Iya pernah. Pernah dong. Oke, jadi kalian pernah Pernah. motoran bareng Iya. JJM? Pernah ya, kita Iya, pernah pernah. ya, lucu ya dulu Iya. ya. Hampir-hampir Kemana aja? kejegur kalen. Oh, hampir kejegur Iya. kalen.
Dalarnya peteng soalnya. Oh, jalannya peteng soalnya. Iya. Oh, diajak jajan opo kamu? Aku diajak dijajanin sama dia. Jajanin apa? Iya dong, gue jajanin banyak. Banyak ya. Iya. Apa kemarin itu namanya apa kita Apa jajan-jajan itu? Kita jajan susu ya. Iya. Roti yang Roti. enak-enak itu. Oh, jajan susu sama roti. Iya. Masih ada gitu, beliin susu sama roti sama Iya. jajan. Beliin gudeg nggak gudeg? Hah? Gudeg. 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 Ya. Gudeg. Kamu sampai Jogja wis mangan gudeg burung. Belum. Aduh ya belum sampai Jogja Belum namanya. sampai Jogja, Ya, kalau belum. Jogja tuh ada gudeg. Gudeg. Ada juga geblek. Hah? Geblek. Aku kok nganu kok ngerasa nih Geblek. Geblek. Nah, itu Geblek. makanan Jogja Kok harus coba. geblek? Ya. Ya, kalau ada agak ngalor setete itu daerah Setiti. itu ada namanya kaget getuk. aku. Getuk. Getuk. Ya, kamu nyoba belum? Makanan Jawa Tengah itu. Sudah. Ya, ada Getuk juga. sudah. Kalau daerah Gunung Kidul ada namanya truk bintul. Truk bintul. Teruk. Ya. Apa itu Mas Gading? Belum pernah kan? Lah kula nggih mboten ngertos sih. Nah, kowe makane dolane. Kayak nganu, nek numpak motor. ngene dhewe iki panganan ini. Ora, kamu naik motor bablas tekan Gunung Kidul ya. Kidul. Kidul. Ya, itu ngajenge ler itu kan Kidul. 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 Ya ampun. Di sana ada makanan truk bintul, tanya Mbak Ika tuh ada ya Mbak Ika? Truk bintul itu dari ketan ada kacangnya, Itu daerah Gunung Kidul. Ya besok kamu wisata sama Mas Gading nyoba-nyoba besok. makanan di daerah iya. sini Iya. ya, macem-macem. Nah, Iya. ini kan kota ya. Kalau kota ya itu gudeg. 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 Gudeg ya, bukan gudeg ya. Iya. Itu yang ada itu kupingmu yang budek nanti. Oh beda. Beda. Gudeg sama gudeg. Beda. Gudeg itu apa? Gudeg itu makanan. Kalau budeg, itu kamu. aku budeg. Oh, ada juga itu budeg. Apa? Kalau dikukur-kukur, itu ada keluar. Tuh, itu namanya itu kan. Guys, Evanuon niki kalih menyapa niki kalih apa namanya sambil menyela minum air. Menyela minum air. Ya kan kalau ya. namanya kita menyuguhkan sebuah apa tontonan. Tontonan iya betul tuntunan, sekali. tatanan. Nah, iki Iya. mau nenggon lakon udah ada tuntunannya, ada Sampun, tatanannya. iya. Saiki tontonane. Tontonane. Carane tombo kesel dinggo sedaya masyarakat sejayan masyarakat masyarakat wonten Gejayan menika Ya Allah. supaya capeke kesele ilang. Nah, gitu loh. Mbah aku Nyoba. ora iso ngrasakne Mbak basamu ki Mbak. Piye? Ya, Cara Kediri mudah enggak carane? Nek Kediri ya jelas gendeng wong sing ngrasakne kuwi. Oh, gendengnya apa? Gendeng itu gila. Oh gila, oh aku pancen rodo gila tapi ora patio. Separo, Padahal pripun Pripun? niki Mas? Pripun? separo gendeng. Sinten jenengan rada-rada ngeten iki to. Sak dalange Mbak jane. Dalange ya malah saya iki. Nah kalau dalang itu memang harus gendeng. Kalau dalang enggak Iya. gendeng, Iya. itu enggak ditanggap. Loh, Dalang kok kudu bisa? gendeng, sing nututi dalang iki, Iya. yogo sinden kudu koclok. Mergane nututi wong gendeng. Loh, lelek kamu ngatain semuanya gendeng. Iya. Terus yang nanggap kita itu gimana? Gendeng, Heeh. koclok, kamu pekok soalnya tadi bintang tamune wong gendeng karo wong koclok. Siapa tadi kamu tanya? Heeh. Yang nanggap? Ya. Gendeng, pekok, koclok, Ayo, kemudi Apa? apa aku ya arepe? wicaksono. Wah. Soale gelem-gelar dinggo wong gendeng koclok karo pekok dadi siji digelar dinggo menghibur para warga. Wah, menika sik Luar nanggap biasa. wicaksono. Tak kira lah arep mbok jelontrokke pisan. Ayo enggak lho. Nggih, mugi-mugi sedaya pangajeng-ajengipun sedaya Panjenengan kok pangejeng-ejeng. pangajeng-ajeng itu adalah harapan Dek Lintang. Kamu belum tahu, kamu buka Apa? pepak Boso Jawa ya. Kamu Oh, iya. nggak ada ya di gen Alpha, Gen Z tuh nggak ada ya pepak Boso Jawa. ya? Ada. Iya itu. Kayak kita harus punya yang namanya pangajeng-ajeng. Kue kudu ngajeng. Pangajeng-ajeng bahaya nek pangajeng-ajeng iki. Harapan. Apa? Pangajeng-ajeng. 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 Ajeng-ajeng. Pangajeng-ajeng. Ngajeng-ngajeng ngosep dhuwur Hei. tangi. Beri mimpilah setinggi
setinggi langit supaya kamu bisa turun di antara bintang-bintang. Ngono lho. Dadi nek iso apa sing dari harapane, cita-citane sedaya warga sing wis tumplek-blek melumpuk makempul wonten mriki. Makumpul. Iya. Muga-muga saiki to kasembah. Dan gitu loh. cerdas sekali. Kandhane. Masih omongnya rapati cetha ya jan iki. Wah aku ki mbok ya. Aku lho turun Pak Lurah. Pak Lurah lho udah doktor ya kan. Dokter. Iya, aku ya muga-muga lah iki ya, Pak. Amin, Dongak-dongakno, Pak. amin, amin. Dongak-dongakno, Luar Pak biasa. Lurah. Jarang-jarang ya Mas Dalang ya. Ada Nggih. sinden terus cerdas seperti Mbak Elisa. Dan mau jadi dokter ya Mbak ya? Mau Iya, ya. mau jadi dokter hewan. Hewan. Wes api dokter tambahi hewan burini. Ya dari dokter. Moga-moga Dek Lintang juga bisa monceng. Amin. Ya Anggone aku gini-gini budaya ya. dulu yang ngomong kan juga jenengan. Dulu pas aku masih kecil ya. Ikut Pak Seno ya? Iya. Sekarang jadi sama anaknya. Gimana perasaanmu? Ada bedanya nggak? Ada speechless gimana gitu. Oh speechless. Bedanya bapak sama anaknya gimana perasaanmu? Lebih bahagia waktu ikut Pak Seno atau sama Gading? Sebenarnya kalau masih wonten almarhum kan jadi lebih seneng gitu. Ya kayak jadi anaknya gitu. Iya, Ya. jadi ada yang merestui. Iya gimana namanya? Apa itu Oke, namanya? jadi ada yang merestui. Ini diwakili sama teman-teman Warga Laras juga. Iya. Ini kan itu istilahnya juga anaknya juga gitu Iya. kan sama. Jadi teman-teman merestui enggak ya kira-kira? Nah, gimana aku, ya? Aku sebagai partner gitu kan, sebagai Nah, kakak. Aku kalau merestui. kamu kok. gimana? Aku merestui. Oh, kok. masa? Full. Tak kasih restu yang banyak buat kalian berdua. Ya, tapi yang namanya jodoh tuh jangan bangga dulu. Jodoh tuh nggak mesti. Iya. Ono sing pacaran Jodoh wis di 10 tangannya tahun Tuhan. ra sido. Oh, kayak sapa? Ono. Sapa kuwi? Sapa ya? Ambo. Yang namanya jodoh sama bojo itu beda. Oh, iya. Jadi emang kalau bojo itu gampang. Tapi kalau dapet jodoh itu susah. Gimana? Susah. Iya, kalau jodoh itu akan Berat- awet satu untuk selamanya. Oh, berarti kamu pernah ngalamin? Enggak tahu ya, enggak tahu. Kalau itu soal itu enggak tahu ya. Ini cuma ceritanya orang-orang itu. Ngalah. Nggih menika mbok menawi kalih apa atur panglipur ya Mas Nggih, Gading. niki ganteng Apa? WA Apa masuk mendesak? lagi nih. Apa? Si eling-eling Banyumas ganti Eling-eling lewong Banyumas. Bupras Ya. Mas. Ya. Nah iki rada ana kabar rada buruk iki. Apa kok buruk? Duitnya wis tak titipke Kiswan mau. Kuwi rada Apa? buruk lho Ayo kuwi. Om Keswan. Hamung tekan ngene Mbah Wito iki. Wis wis tenan iki dadi angkringan. Lah iki tenan iki lho. Duitnya wis tak titipke Kiswan mau. Nah, Mas. Piro Mas Gimana? Gading? Gimana Om Keswan? Piro ya iki mau ya? Gimana Om Keswan? Di bawah Om Keswan. 300 e. 300 Mas. 500 jare. 1 yuta lho Mas. Nambah-nambah wae iki. Dan mumet sisan. Ya oke, ini sama menghibur ada pamundutan. Tadi juga dari Tante Niki Mbak malah 750 sing wis dititipke. Pitu seket. Pitu seket Mas. 750 lho. Genepi lho. Iki WA iki lho saka Mas Agus Kocluk. Oh. Pitu seket. Kok Ayo Om, Om Keswan. Nah ke sapa? Oh, ora dipek ngono kuwi biasane. Oh Mas Janu. Neng kuwi mesti kelong 100 biasane. Walah ya pitu seket tekan kono mung seket. Heeh. Lewat piro dhewe iki. Talangi teles e yo. Niki terus enten melih niki. Nggih. Sugeng dalu Mas Dalang, kula Mas Aji saking Banyumas Jawa Tengah. Ya. Nyuwun lagu gelo ingkang nyekar Bu Prastiwi, Ya. matur nuwun, Wah, maju terus. fansnya Bu Prastiwi Wah, banyak oi. sekali. Malam ini Bu Pras menjadi bintang kembali. Luar biasa. Nih fansnya Bu Prastiwi mana fansnya? Oh, Banyak sekali. Kandian yang Nona Prastiwi. Nona. Ya. Oke, tadi dari Tante Tanti, itu juga dari Urbana. Ini Nggih. hadir di sini. Nanti aku juga menghaturkan podang kuning. Podang kuning. Oh iya. Ini sekalian ya. Iya. Tak ajak satu sinden ya. Sindennya iya. Niki enten caping gunung lho niki. Capek gunung juga Capek ada. gunung juga Nggih. wonten, Ya, nggih. oke. Yang mana dulu? Caping Mbak gunung riyen Elisa. apa pripun? Capek gunung boleh. Nggih, caping gunung riyen. Mbak Lintang boleh dijempleke. duduk nggak apa-apa. Oh, nggih, Nanti terima nyanyi kasih. lagi. Tadi udah satu lagu. Nah, ini digilir, digilir. Mm-mm. Tak buka, terus ini jejer-jejer sinden lo 10 hari ini. Mm. Spesial untuk Gejayan. Oh,
Sinden warga laras komplit 10 jasae. Oh niki nggih Om, masuk niki lagu Podang Apa? Kuning. Ya ada dari siapa? Dari Mbah Surat buat warga RT 01. Oh iya, Mbah Nggih. Surat. Ini kalau ini RT mana yang jadi ini panitianya? Mbah ya. Ada lagi? Pun sampun niki Oke, sampun. caping gunung dulu ya. Nggih, caping gunung riyin. Oke, nanti kalau misalnya selesai caping gunung Pak Lurah kerso minggah pepanggungan, alhamdulillah Nggih. nanti bisa ambuh tambah-tambah berkah. Nggih, tambah-tambah berkah. Berkahipun mawon Pak Lurah kok ora tekan ndi yo. Kali Pak Dukuh mengke. Nggih, wale Pak Dukuh. Saben bengi nyawa nang Saya mumbul niki cangek kok aku kon mumbul teneh gogrok, Pak. Ndadak nyaponi nggo. Sebelah dari Mbak Agnes dulu. Agnes ya. Kudu urut iki, kudu urut. Sari Nuring Tias. Nika. Saking alamatipun pundi Mbak Agnes? Injih kula tenang saya kan sak menika saya kan Sleman. Oh, Injih. masuk Sleman. Injih. Oh, satu geng lah ini ya, Injih, Mas. injih. Oke. Injih, alhamdulillah. Nggih, alhamdulillah. Kok sopan banget di ngaren niki. Urung. Urung. Lagi Inggih, pemanasan, makaten, pembukaan. Makaten, Satu. makaten. Makaten. Nggih, nggih. Pripun iki kula? Oh, ya Katuran jempale. Oh, injih. Biar lebih enak agak berdiri dulu Mbak Agnes nanti set gitu ya. Iya. Mumbul sedikit. Maksudnya gimana? Berdiri di tempat aja. Nanti kita jenggleng. Nah, Oh iya. Iya. jubul jubul ini? sedikit. Iya, beneran. Perlu Nggih. salto? Kalau bisa semakin baik Oh, ya. iya. Berdiri Terus, di tempat kok hati-hati aja. digleke ilang. Kok ilangnya piye maksudnya? Heh? Dingklek kok iso ilangin ning Lah, kok ndi? menawa ditarik Neng memburi. kamar mandi sike. Kok iso sinden ngadeg dingklek ilang? Oh. Ya. Nggih ya. Dikasih Injis mekaten mekaten. sedikit aja. Injis. gitu. Nun injis. Yen memajang Jos. hamong karo janur kuning janur kuning. Tolong Mbak Agnes kasih sebuah Yuk dijumbulin. jumbulan yang oke. 1, 2, 3. Kok nggak pas itu gimana? Kurang pas Mbak Aduh, Agnes. nggak kurang ya? pas? Oh, kurang pas. Iya. Perlu diulangi mboten? Iya Mbak Agnes. perlu tolong dong, perlu Ini diulangi penting dong. sekali ini Mbak Oh, Agnes. iya. Maaf ya. Oh, enggak tuh. Astaga, astagfirullahaladzim. Kenapa saya seperti ini ya Allah. Ini sebuah gebrakan Mbak Agnes. Injis. Sampun nggih. Bagus ya. Lagi apa enggak ini Mbak Agnes? Sampun. Lagi apa tetap. geser? Geser. Geser. Iya. Injis. oke. Sampun injis Mbak Agnes inggih. Injih. Sampun iki Mbak mekaten. Oriza coba dong ini umbulannya kayak apa dikasih sedikit. Aku juga berdiri. Iya, ini adalah tugas Aduh, yang ini kemayunya Raja, Mak. mumbul ya. Tugas kita mumbul hari ini. Iya. Coba ya. Walah ngene ya ono unine. Brok. Rontok kabeh. Sik tak anune sik anu. Ayo. Heeh.
pas, Mbak. Ini emang nggak semua bisa pas sih. Iya. Oh gitu. Iya, sama dalangnya itu emang nggak semua bisa pas, Mbak Orisa. Jadi emang itu Buat tergantung. dipasnya, Mas. Iya gampang heeh engko tak paske dhewe. Kurang ya, kurang Kurang, sedikit. kurang. Coba Mbak Kurang Ika, sedikit. coba Mbak Ika, Mbak coba. Ika. Untuk pas ya, Mbak. Coba Mbak Ika, coba Mbak Ika kayak apa nih? Ayo Mbak Sempurna yo. Mbak Sempurna. Nah, iki Mbak Sempurna ya Jan. Nah, Ika Suhesti. Saking Gunung Kidul. Inci. Alah. Apa toh? Mbak Ora apa-apa. Sempurna, minta dipasin bersama Mak Canggih ya. Ini. Apakah bisa sesuai no pembuatan gitu. Apa iki? Pacitan. Ki ngonteni apa to jadi iki? Sabar toh. Iya, aku sabar kok. Dolane. Iu iu. Iu iu. Wes. Sempurna ya. Sempurna Sempurna. kok. PJJ. Tiga mau saya ngono. Kono ini bapak-bapak bilang Terima kasih. sempurna. Udah toh? Iya, iya udah Udah, sudah. jajarnya lagi. Ini ya, ini tamu Iya. kita juga loh ini. Iya, siapa itu? Mbak Saras. Oh, Mbak Ya, Saras. Saraswati. Iya. Dewi, seorang Dewi yang cantik. Biasanya gak rebab karo. Panas udan. Berdiri enggak? Berdiri dong. Iya dong, masa kagak berdiri? Iya dong. Berdiri dong. Berdiri dong. Biar kelihatan gitu. Odo Mbak Ika. Urung Mas. Sik toh. Kok nek ambrol piye ya aku sama. Enggak. Ora nek ambrol. Bisa anggun li boleh. Lah aku kan Dewi masa kan numpat toh. Ya, ya. Ora apa-apa. Loh, ora mau apa-apa. boleh anggun aja. Oh, anggun aja. Sudah gitu, iya. Iya. Setitik Lompat aja cantik, mumbulnya. sitik aja nggak apa-apa. Enggak apa-apa. Coba. Wah. Panas udan. Tarian. Parian dulu. Parian dulu dong. Iya. Tuku ketan Tuku ketan diwadahi baki. diwadahi bagi. Mugi warga Gejayan Heeh. manggih basuki. Amin. Amin. Ya, Sampun. Ini, ya sampun. Nah ini spesial yang ini aku nggak berani. Jadi parian aja, parian aja. Mbak Ayu, Mbak Ayu, Mbak Ayu. Sampun. Ngono aku kok. Nano. Oh, iya. Anggere engko nek wis nesu wis ora ya, Mas. Aku ki salahku apa to jane? Kok do sentimen karo aku? Ora dalange ora sing ngrebab iki ya hooh. Apa ta? Lah to tenan to? Tuku wajan Heeh. Wah, tuku wajan. ning Papua. Wah, Wah, doe. tuku wajan dadak numpak pesawat ya. Mugi Padukuhan Gejayan tansah jaya. Amin. Papua lho tekan Jaya. Kudune Irian Jaya ngono Oh ya, apa-apa. ya ngono kuwi. Iya. Oh. Wis ra apa-apa ayu. Bu Neti. Heeh, Bu Neti. Alah cantiknya Yo, Mak, yo. Indonesia. Mak dari Heeh, mae. Arep jajan. Heeh, arep jajan. Jajan. Duite malah ilang. Waduh. Waduh mesakno. Mugi Desa Gejayan tansah berkembang. Mm, Amin.
Ya, Bu jajane, Wahyu, Bu Wahyu. Bu Guru. Ki nek dagel ora tau saru Bu Wahyu ki. Monggo Pak Mariono ki nek wayangan saru terus lho kae iki. Kula mboten saru. Ijis. Neng jaratan. Waduh. Iki ora saru tur medeni. Lah ngopo kok medeni? Ning jaratan. Mboten medeni. Tilik leluhur. Heeh. Mugi war. Kok meden? Dongane sing neng apik lho. jaratan nggih. tilik Oh iya leluhur bener nggih. nggih. Mugi warga Gejayan tambah makmur. Amin. Bu Prastiwi Nah ingkang iki minulya iki bintange. menika Iki sing idolanipun spesial. para warga Gejayan. Sing Nona- spesial saka warga Laras ki. Nah. Nona Pras. Neng pasar seturan Heeh. dodolan apem. Apa mereka ngopo ya? Apeme kaya ngopo? Apeme ya wis luwuk. Rada gosong apa ora? Ning ya wis ben sakanane Mas Gading. Nah iya sakanane ora Anane apa-apa. luwuk ya luwuk. Nek mampu ya dinget. Ah, ora apa-apa, ora apa-apa. Nek kira-kira wis ra enak ya kuwat. Heeh. Ning tak kira kowe doyan kok, Le. Hah? Aku Heeh. mendem sik ya, heeh. Ngombe ciu sak oke-oke. Sak botole ora kon ngombe. Aja. Apa telali to, Mbak ya? Toh. Ning Baleni pasar apem. seturan Tuku apem, dodol Dodol apem. apem. dodol aku dodolan ora Dodol. Sik nuku sapa ya? dodolan apem. Heeh. Mugi warga Gejayan ayem tentrem. Waduh. Amin. Tentrem. Apa gergele Mbak apa? Lintang Kairo ikut itu enggak? Parian enggak? Ya Bisa harus nggak? ikut dong. Coba. Coba. Ya. Aduh-aduh kok Kediri kok. Heeh. Bisa enggak? Yuk. Perawan Perawan. Oh. Perawan ngopo terus? ning pasar Besuki Ning pasar Besuki. Heeh. warga Gejayan mugi kathah rezeki. Amin. Wah pintere. Wes. Mas Lah Gading iki ora. urang iki Mbak Iki Agnes. ha, telu iki. Iya dong. Ayo. Iki Pak Dawah loh, nek Mas Dalang Dawah ya harus dilaksanakan. Nih, Yo. sutradara kita. Neng prapatan Heeh. Ngopo ning perapatan? karo ngemut gulali. Heeh. Terus Padukuan Gejayan bulan depan wayangan lagi. nah, amin. Amin. Langsung banter sing ngene. Bulan depan nek iso minggu depan, Nes. Heeh. Besok hari depan juga. Bendino. Juk yo piye le urunan? Ya sejere. Mbak Oriza. Aku pacaran Ya pacaran. karo bojoku. Oh iya. Pacaran ro bojone ya oleh kok ngene. Boleh bagus sekali. Warga Gejayan mugi manggih rahayu. Amin. Amin. Ya. Mbak Ika. Iya Mbak Ika yuk. Apa sing urung ya? Ya apa? Ah, iso akeh. Akeh. Neng turi Wah, iki beda dhewe iki. Beda dhewe. Liyane an-an kok. tuku bakwan. Tuku bakwan. Mugi warga Gejayan lan ugi pamirsa ing mriki Heeh. Ah, iki ya maca Quran. tansah
pinaringan kamulyan lan kabagyan lan sedayanipun. Ha kok un. Amin. Kaun. Kok un. Mengarepe Kok ki apa? bakwan lho. Kabagyan. Oh, kabagyan. Kabagyan. Ya. Nggih. Aku keri. Keri dhewe ya Pak. Ah, apa entek? Kelekaran. Walah. Kukur-kukuran. Sedaya ingkang rawuh wonten Gejayan pinaringan kesehatan panjang yuswa kathah rejeki apa kabeh pokoke paringi lumintu karaharja. Heeh. Iki komplit dhewe iki. Wes. Komplit no aku. Ya, iki aku njaluk kanca siji ya. Oh nggih, Siapa ya? Milih Mas Gading. Milih. Milih. Wah, Mbak Agnes no. Lah niki tulisannya ingkang nembang Mbak Agnes. Oh, Mbak Agnes. Ayo Mbak Agnes. Ah. Maju. Ayo. Panas udan panas lengaling capek gunung. Loh, Radokur. Ayo semuanya yang di sini ya. Misowa Capeng Gunung bisa? Misowa Capeng Gunung gitu ya. Coba, 1, 2, 3. Wah, luar biasa. Luar biasa. Jos, sini belum. Ya, kasih. Misowa Capeng Gunung gitu nggih. Saged nggih? Oke, sareng nggih. Setunggal kalih 3. Jas, ngene iki lho, masyarakat kutha Edom budaya iso misoa Capeng Gunung. Ora mung lagune anu apa? Apa jenenge Mangu. Jangan salahkan pahamku ini. Bang gue to Nes. Ayo Nadian Wadan Nes. Nadian wadon sarta kesalahannya, iki mau kok nganti misuaramu nih. Ngapa? Mike Pak Tusiyo. Kok iso ngapa? Lah yo Kok kok Mike? rindek kok. Iki mau pas Nadian Wadon ki ora muni, suara sulingnya ora muni. Coba Pak, anu suara suling sing cuwet to, Pak. Lho, suara suling ngomandang suarane ngono. Suara suling memandang suarane. Wah, yemun. Tan paling ulon apa setyane kalakon. Setyane kalakon. Nah, ngono lho, luar biasa. Wah, kok ora krungu belas. Ngapunten lho Pak Tusi. Wah, iki mbiyen yo nyontek aku ya, melu Pak Seno pertama ya aku ora iso omong nek contekan karo Pak Tusi. Nggih. di zaman berjuang jurang kelingan anak lanang minta openi ning saiki ana
enten apa ya mau podang kuning wis Wonten, ya? nggih, podang kuning juga ada. Oh, nggih, podang kuning. Ya. Sinten ingkang Terus- dipun apa? Patah. Nggih, terus Ya. mau enten napa mulai to bajing loncat terus enten. Ada. Terus niki wau mlebu WA. Nggih, sinten? Saking Pak Deputra Dikari Gino Pak Baladewa. Putra Dikari. Nggih, niku wonten apa? Lintang Asmara. Lintang Asmoro. Nggih. Duet no. Nggih. Mas Gade. Nggih. Sama Mbak Lintang. Kali Mbak Lintang. Siap. nggih. Sudah sawanganu kirim transfer 1 juta. Sembah nuwun Nggih. Pak Putra Dikari semalam juga loh buat warga Nggih. Laras. Sekarang juga masih ikut setia. Terima kasih Pak. Matur sembah Podang nuwun. kuning dulu tak kasih ini sama sinten nggih? Pak Mbak Saras apa Mbak Ika? Tambah Mbak Saras mawon. Mbak Saras. Nggih. Ya, Mbak Saras ya, maju Mbak Saras. Oke, ini buat tante-tante ini. Disepoti dari mboten, Ruth? Urbana saya Yo kirimkan. disepoti yo Spot, kudu spot, spot, disepot spot. yo. Yuk. Yuk. Sugeng dalu Mbak Saras. Kok isin-isin toh? Isin-isin toh. Oh ya, ini udah punya putra kan? Berapa putra nih Mbak Saras? Telu, lah ya kok isin? Nah, Isi Nah, apa lho, nih? Lintang ini lho, masih kecil dia. Wah, Oh. semangat, wah, percaya diri ngono. Terus Kok ngene? orang iki lho aku benak ke jari. Oh, benar jare. Iya. Allah, kayane. Podang Kok kuning. gayane? Podang kuning ya. Nggih podang kuning. Tadi ada permintaan dipinangkani. Dipinangkani. Nggih, Mbak Saras dulu coba. Oh, bawa no. Kagem bawa. Komplit no. Tesih wah isih dawa wektune iki. Iya Mbak Saras yuk. Munira. PM mau tamat. Kok ora muni to iki? Wes. Nadyan wujud temong paksi agawe talining Halos manis ati. Nggih, niki dikirim untuk penggemar-penggemar ya Mas Nggih. Gading. Yang di rumah yang nonton ada 4.000 lebih. Wah, ada penonton 4.000 lebih. live streaming Matur biasa. suwun. Luar biasa. Ada dari PWKS, Sobat Nggih, Ngebiar, nggih. PKWL. Apalagi ya? Boloseno. Terus Nggih, ya terus. segala macam penggemar yang udah selalu setia dan loyal sama Pak Seno almarhum juga sekarang mengikuti pagelarannya Mas Gading. Kita kirimkan matur suwun panjang guyung ibu. Nggih, Jos. matur sembah nuwun. Meneh apa ganti aku? Wis Ganti. ganti no. Gentan-gentan. Minggan kula lana goleki si podang jenar iba bunga hengatiku nyanding bisa dadi tombo
Ayo Ras. Ye, yuk, monggo. Laras apa? Ras. Saras. Itu panggilan tuh di bagian akhir biasanya. Elisa. Gitu. Sa gitu. Krungu laras. Gading. Deng. Apa? Apa iki mau? Sapa iki mau? Pemekmu mati Sapa iki mau? Kan biasanya kan bagian akhir. Oh, oh. Kita sik terakhir ngomong. Ora sing terakhir mau apa sing terakhir? Enggak. Krungu ta, Mas? Krungu aku. Anggur. Ra. Gur. Duh. Jeruk. Jer. Jare Ora akhir. konsisten to. Ngapusi senengane kok. Enggak. Ayo Ras. Esok awan ning omah wis ora krasan kaluyuran nggone sing tak sayang mumpang miterengku dalai ora krasa esok awan nanti wengi Meneman yen ngandel yo kang nyawa Kleyang tak sawah bencok ning apan Kekancangan tak rindih saka kateban Sarwing oceh dheweke malih bencok tak sawah kok aja ngece wakang kone agawe pikirku kome seret ireng tak sawah tangganan ise ibabungan yang lakon dadi duwe Ora bakal hatiku bagi bang liyan Yen si podang andutut hati kepranan Ora mendung hatiku sensaya tetreng tak seranani suntikan bulu tebang
Mbak Saras lho niki enten isine niki kertasnya niku. Apa, Mas? Nggih niki dibagi dua kali Mbak Elisa. Niki sak kertasnya nggih. Rasa go Bali, Mas. Dipajang di pinggura. Nggih, Ya, sampun. dan ini dia yang ditunggu-tunggu duet antara Kediri dan Yogyakarta. Iya. Dari Kediri ada Lintang Kairo yang usianya masih Aduh, langsung itu. moncrot, Pak. Ya, dan ada di Jogja ada Ki Gading Paukir dengan Iya. lagu Lintang Asmoro. Aku Iya. nyilih teks aku, HP ku mati ya. Apa Mas Gading? Pinjam teks. Oh pinjam teks. Iya, heeh. Aduh ya. Ki wis disili kipas barang iki ngene iki. Oh, piye? Nah Blak? itu namanya tanda perhatian Nah, loh. Dan silir ya ngene iki Wan. Apik Piro nek ngene iki? Apa? Pinten niki ngene iki? Ah itu cuman 10.000 Mas Gading. Alah. Aku mau yo nggawa jane. Apa? Kipas nang ngene iki.